Aku wong desa tanpa bondo donya kecaka mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya wis wancine kowe didiauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora lakewa yen sliramu tega palakrama sagenge bulan parane yen wangi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresna tenan abang-abang lambe sengenge bulan parane yen wengi rembulan jenenge esuk tempe jarene sore tele tresna tenan kok agung sepil bondo donya aja kau mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono bulan kaya ngene rasane wong ra duwe tresna tenan abang-abang lambe rasane wong parane yen wangi bulan tempe jarene suwi tele tresna tenan kok agung sepil ayo mas sitorene ditarik pripun Sidorondo ya menika pamundhutipun Mbah Slamet kok Sidorondo apa ya seneng nambah agak rondo ya aku nenek rondo monggo Mas Slamet goyang-goyang sama Saratono nggih ya gawe kang swasana saking nuwun dhateng Bapak Slamet ayo Mas goyang ya ayo Kula sliramu wis tak aturi golek bojo milih Mas Ratno iki
saku ngenteni kawane tak teni randani ira yen sampean sabar ngenteni ayo lagi andung tresno bobojoan selawat ayo deh jalan yuk oke balik lagi yuk sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sedang pungkasane sliramu gawe lara ora urung saiki wis dadi rondo gede kabeh iki ora perlu dikenoni janjiku biyen aku sagu ngenteni tresnaku tulus andung tresno bobojoan